Ayo, jajal kaya ngopo? Awan, awan, yo layu mas ketut manggung, jaluk, jaluk pakan. Iki kontrole wis cukup burung. Kontrole mono suaraku cetane gendare kurang seru, Mas. Heeh. Pur, mike gender ditambahi pur. Nah, Omben no no wis sik Pak Di. piye? Wong biasane nek nganggungke manuk iki karo lungguh. Kok iki karo ngadeg kak ya aku rada gadhok rada kepiye. Ngunggungke manuk, Heeh. metheti manuk. Heeh. Iki nek karo ngadeg ana greget dhewe lho. Ana gegete dhewe. Urung tau kok. Nek biasane lak yo kanca-kanca iki karo lungguh, kepenak karo lungguh ngono lho. Alah ora modern. Ora modern. Karo ngadeg. Karo ngadeg. Karo lak yo kesenggol to bareng karo ngadeg. Heeh. Boloku wis siap nggih monggo yo. Omben ata omben ben omben ben omben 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 Monggo, monggo. Emanu iku tut ata omben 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 ono Yan, Nun. nggonmu kowe nek nang omah nganggungke manuk ya mundak-mandik apa Yan? Ya mundak mandek, Oh. ya karo nggo ndudut ambekan, Heeh. ya ganti posisi barang. Saya tak urus iki, tak urus iki. Piye? Kok nganggungke manuk kono ganti posisi Ya bareng. maksudnya iki mau nek ning ngarep kene, yo aku kok yo mengene barang. Oh, tak kira nek jajal ganti posisi kok rasane kepiye? sing lenggah iki cerdas-cerdas lho. Hah? Ana wong nganggungke manuk kok ganti posisi. Ya maksudnya karo mengkurep ngono apa? Yo kayak mau lak karo ngadeg. Heeh. Ya suwe-suwe kok aku lak yo karo kayang ngono Pak. Oh, karo mlumangun iki. Jajar kaya ngopo iki. Pakan. Ya santai bae yo, santai bae. Ki budayane wong Jawa ki ngene iki. Pripun? Lah ya iki niki. Pakan ata pakan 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 ono emanu iku tut ata pakan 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 ono Nduk, Nun, piyayi Jawa ki jane kebahagiaan ki sederhana lho.
Kepripun? mirengke kutut manggung, wayahe ki sak dingah wayah apik. Apa meneh mbak-mbakno sapi lenggado, ora sapine dhewe. Ngarit, njuk digo bali, njuk dimpanke sapi kok ngamel karo nyawang sapi le mangan. Kamangka lenggado. Njuk ngrungokke kutut manggung rasane kok nang swarga kok. Penak. Kali udut lintingan. Ngopi walah Tenang bar dahar tewel karo sambal terasi. Sederhana. Kowe wong Jawa ngono. Enak tenan ya, Pak. Nek alus ora kaya wong Jawa ngungkuli banyu, nek agal ngungkuli gunung. Oh walah. Aja dilawan wong Jawa, padangane wani, petengane wani. Ora percaya apa-apa? Ayo wis po. Yo ya wong Jawa e. Neng estu Pak Parman bodho dening Alah ya Allah. Kula rada ora kepenak to mau Pak Din. Alah. Alah nggih niki sing kula arep-arep Pak. Alah matur nuwun Pak. Umum. Ning Berkah tenan. kagem kula Ning tenan sakon. Yan. Sapripun? Bodho dening ngocehke manuk. Nek kowe jan pengalaman banget. Le luwes kewes. Apa karang yo manuke pirang-pirang Aku mono luwes ngocehke manuk Pak Din. Ning ora manuke iki ora apa ya? Ora betah nek kambek aku. Wong kadang kali yo cok penet-penet bareng kok. Yo mbrodol. Ora mergane aku nek ngopeni manuk iki ora alus. Heeh, Jadi nek biasane Yayi Putri kan alus-alus, le ngopeni manuk dielus-elus, aku tak sabeti ngono. Le ngedusi ngono, maksudnya le ngedusi ngono lho. Iya, mulane aku pas ndono kae manuke teng-teng ngono. Kamu sabet kae yo. Lakune miring. Kowe nyabet yo milih nggon ndas mah plek-plek. Tak semprot nganggo banyu ngono ya nek liyane nganggo semprotan cilik keton aku nganggo selang ngono. Wah iya. Ning malah gregete ono e. Ya, mangga digongke yuk tibake apa? Manut piyagane. Wengi ya ayo mas tetap manggung nyuwun wedang kopi. Yo, tibake kuwi apa kuwi? Kur. Mangga Mbak Uut. Mike cekel. Kur.
Delok tenan. Pamundutane Pak Parman.